Salamun salamuni gambar kandha panangranira dhisik sudirga Marwati. Katon ngawur paningalira kasinungan kanuragan. Walah dalah. Patih wonten dawuh. Sukses nggih. Apa kok sebabe jenengan muni sukses iki kaya yen bar wayangan enek tukang nyuting muni sukses. Mang titeni Pak Mange angger bar wayangan mesti enten priyayi sepuh ngagem blangkon terus muni sukses. Kula ingkang abdi kepatihan. Nami kula Srengga Yaksa Jumadung dawuh. Apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake? Isih gawang-gawang mungguing pandulu sedanipun kakangku Prabu Susarma sing dipateni dening prajurit Wirata nalika Trigarta lan Ngastina ngrampit negara Wirata piye? Aku bakal njaluk adil. Jarene Wirata ki negara sing sugih pangapura, jarene negara Wirata ki negara sing kebak kawicaksanan. Kenapa kok dadak dihukum pati mongko isih ana hukum selawase urip? Bab iki sing bakal tak takokake marang panjenengane. Nanging nuwun sewu nggih anak Prabu Susarka. Paribasan mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatang. Kaprawiranipun tiyang Trigarta menika mboten wonten sakpropintenipun menawi dipun timbang kaliyan negari Wirata. Wirata wis ampas brabas tanpa daya kentekan senopati. Patih Kencaka rupa kenca raja mala mudhar kabeh. Mula gampang anggene bakal gempur negara Wirata. Yen pancen kados mekaten kula namung sadremi dados abdi mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Semadung dawuh. Krek lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel bapan. Budal ana negara Wirata, syukur lamun to kena tak pitung, kena tak itung, kena tak rembug. Dewa dene meguguk mutha waton gajah lar Singabara. Negara Wirata dibiyuki batang sayuta. Mula kang mangkono budal dina iki. Thank you.